Mas ki manyar-manyar. Wah. Legan golek momongan awakku iki. Oh, inggih, Nger. Menawi paduka paring dawuh kados mekaten. Pun bapa namung ngestakaken dawuh paduka sinuwun Ngastina. Nggih. Namung wanti-wanti kula, panyuwun kula dhateng Adipati Harya Sengkuni. Ana apa Kakang Penemban? Mestine nggonku arep munggah ana Gunung Tidal. Kowe sak anak-anakku Kurawa bakal ya ngetutke. Ayo mesti no. Yen ora tak tutke ora wurunga wingi ya minggu dalan. Aku ngerti nek cedak mesti mangkat dhewe iki aku wis mudeng. Alasane bingung. Nanging aku njaluk tulung karo anak-anakku Kurawa. Ya gandeng iki arep gayuh wahyu, ora lunga piknik. Gatekno gobokmu. Iya, ngarep dawuh apa? Kabeh para Kurawa ora mung aku wae sing prihatin. Ning Kurawa ya melu prihatin. Kudu nyingkiri begalaning raga lan nyingkiri begalaning jiwa. Nyingkiri begalaning raga, begalaning jiwa. Ya. Begalaning raga ki apa wae? Begalaning raga cacahe ana 5 siji tindak rusuh lan selingkuh. Kaping pindho laku nista. Kaping 3 kesek tapa brata. Kaping 4 duwe watak deksura. Kaping 5 kesek kuwi ora kena. Kabeh kudu melu prihatin. Iya. Lah terus begalaning jiwa. Begalaning jiwa ngumbar hawa nafsu kuwi ora kena. Hambek angkara murka ora entuk. Ngumbar kesenengan kudu disuda. Watak duracara para cidra kudu disingkiri. Demen mitenah lan nganiaya kuwi kudu disingkiri. Oh iya. Kandakno karo Kurawa. Kurawa nek ngetutke aku arep golek wayu aja nggawa umben-umben. Iya. Ya ana wektune dhewe aja nggawa kartu. Iya. Ya. Janji kula ana nggawa kartu. Tak jek-jek kan. Iya. Mengko aku sing bakal ngandani. Ya. Kowe kudu ngandani. Karepen kabeh padha melu prihatin. Man melu ngurang-ngurangi. Nggih, Bapak Durna. Mangke kadang-kadang kula sata Kurawa sabiyantu dhateng Paduka Bapak Durna. Oh nggih nggih nggih. Gandeng samutra waca karo Paduka anak Prabu paring kula rumiyin medal jawi badhe menepaken raos kula rumiyin. Kowe kula badhe nyuwun kersane Gusti Kanjeng Jagat mugi kasembadan langgen kula gayuh Mahyuta Jali. Inggih Bapak Durna kula sumanggaken. Monggo kula sumanggaken atus apa. Paman Sengkuni dalah para kadang-kadang kula badhe sumusul wonten tindak Paduka Bapak Durna. Mugi kasembadan ing atus Sengkara Paduka Bapak Durna. Nyatalangan ninggalan dimanagar mantap muncar pinon lirek konang. Suram sarate pan padang. Rasaning Duryudana awit Bapak Durna ingin bakal gayuh Wahyuta Jali Paman Harya. Inggih Kang mangkono tak jaluk Paman Senya Jasuweng enggal bubarna Pasewakan Agung ing Sunarsa kundur hakedaton. Inggih pareng waca dawuh Paduka sinuwun kepareng kula nyuwun pamit madal saking Pasilan Paduka sinuwun duga-duga digawa. Ngati-ati aja kongsi keri Dimas Kartowarma nuwun wonten pengding dawuh sinuwun si raja keri gawe derek marang Paman Sengkuni memanuki marang tindaking Bapak Durna munggah marang harga tidal. Nggih treng terwaca dawuh Paduka paring nyuwun pamit saha nyuwun tambah pangestu lan kabeh tak jaluk ngreksa marang kuncaraning negara Mestina.
Sang nata kundurang daton kaya para padaya srimpi samya ngambil upacara nata Sigra kundurang daton notong srina Prabu Duryudana ing mangke siniget kandhek wonten ing sak ngajenging kori para sedya ketingal sang Prameswari wis datan mangu-mangu nggenya gandrung kelawan sang nata.
Ingkang pinarak wonten sak ngajenging koripara sedya anggih menika Sang Narpa Dayinta putri saking tlatah Madras inggih saking negari Mandaraka atmajaning Prabu Salya ingkang angka 3 sesilih Sang Ratu Banawati ya Sang Dewi Banawati ya Sang Dewi Tanuwati mila awasta Dewi Banawati Tanuwati ingkang mangkuwerdi cahyane Sang Dewi Pindha Sarating Toya wanita endah ing warna tur karengga busana eling-eling atmajaning naka ginarwa Narendra mila kondhang kaunang-unang ayune datanana ingkang menang galak ulate tajem tregel hanyenengake pakulitane kuning bening kaya prawan karang munggung mustaka sedeng amaesan rikma memak ngembang bakung dasare meles keladuk wilis ing bathuk rinengga sinom hamicis panjrah palarapan nela cendani karna sedeng anjamur kuping pilingan hanapak malu sogokan kaya pinatut idep nyoto menging tawang alis nanggal sepisan netra mblalak bawang sebungkul pipine nduren sajuring grana ngrungi latinya manggis karengat den bengesi sumamburat abang priya ingkang nyumurupi kudu nyakot-nyakota waja petak rintip lir kaya temetes jangga sedeng manglung gadung dada wijang payudara bunder kaya dijangka kanang nyawang lamun tan kuat pikire bisa keblinger pamidangan Anajumas astana Dewa Gading drijine Amucuk Tanjung bangkekan Hanawon Kemit bokong sedeng lir pinatut pupuh hamukang gangsir jejengku lir cumanik garis lurus turut amerik kempol tialang ngemanak kencet lenggang moyo-moyo tungkak bunder yang ngendika ajele-jele hanjelalet yang nesu saya ayu yang merengut saya patut ora mantra-mantra paniayah widodari ngejawantah lelewane minglangoni lejeming lati datan juarei lamun priya kang mulat yekti bakal kepencut kapilut ora bisa uwal saka cengkremane Sang Dewi Banawati lamun durung entek sawah entek omah nalika semana Sang Dewi Banawati lenggah ing ngadhep Paremban sinambi amirsani gladhen bedhaya srimpi tuwin mirengaken gangsa kraton ingkang munya hanganyut-anyut
rampung su ing gendhing wis ana tengara kondure sang katong Sang Nata Prabu Duryudana sigra sang Dewi Banowati amrentah dhateng para mbangkin nyawisaken uba rampe anggenira hamatak kondure Sang Nata Prabu Duryudana. Apa to kang dadi uba rampene Sekar Setaman ingkang winadahan Bokor Kencana. Mangkono Sang Dewi Banowati wis hambalang liring marang para abdi-dalem dia nyasmitani sigra jengkar saking papan angasta Bokor ngagem hamiji sampeyan ingkang ngrapa sigra mulat para mbangemiring dhateng tindake Sang Dewi Banowati. Soba Brahmani pawana taring kang mutiara aras ya marani lobra parani pager tunjungnya manteng lu